Urip kok kaya lempung kuwi nyawa kaya piye. Napa kok? Utange urung lunas kaya piye. Yo dal jek kok ngene enggak. Bisa yo semumat. Priye? Aduh yo. Piye gara-gara PPKM? Apa-apa angel kabeh. Lah terus piye? Bunuh diri. Aku mumet, weteng aku mumet. Ndak singel deh. Kualek pora aku ngomong e, kualek pora. Priye? Iya. Ndase mumet, wetenge? Eh. Nah, koyo kuwi ra. Priye yo? Ki nggo esuk maneh. Wis ra rasa pikir maneh. Gampang. Priye? Apa? Ki garong bae apa yo? Begal kok. Kuwi kayane jalan sing paling gampang gulung okay. Iya begal kapan pernah saiki berarti ini kadang wong kumpung lagi sepi gak pernah ada apa kaya ada kaya wah iya ngono iya oke okay, siap kita siap nih ya. Alatnya ayo iya alatnya gebuk sih sana gebuk tadi buri ngarep buri iya terus sokok oke ayo beneng ra wis ape pit ape motor ape ki wedhus ape ki gajah priye to kejar jaluk jaluk oke siap ayo siap ra siap kejar ayo sok PPKM. Oh, PPKM ya? Iya. Bantu PPKM. PPKM mutul mukut dong. Loh. Oh, ya Rena. Bapak jangan gue. Kek, sama apa ini? Jelek sawah, gue kata apa dong rata. Gue jelek sawah. Ngejer lah. Duit? Iya. Sawah gue nih. Lo pengen duit kok. Sama naran apa? Untuk kenalan ora? Kenalan yo oleh nyong pe ora tak kenal. Eh, lah kowe kok wong arep begal kok malah kenalan kepriye? Oh, iya, kalen. Hah? Kok mau apa kono iki? Sampeyan wong endi? Nyong wong kene. Ki mumet ki. Sampeyan beli ngendi? Ngumar ah, beli ngendi? Ngumar. Beli ngendi iki asline? Asline yo ngumar. Aku desa kene. Hajar wae kok. Barangnya cukup, alatnya cukup. Mak, ya Allah, pijik-pijiknya sampai goreng gede ya. Iya maning dia gue ya Allah. Pokoknya gue sampai goreng gede, mau cak kenalan urung. Ngerti arane. Ana kok. Yo iki. Lha kok apa nang tekan budak kok piye? Do lapor polisi bae yo laporne. Kenalan sapa arane oi? Karo roblogan nyong. Lalen kabeh ora ini kaya ngopo? Kesoyo ado-soyo goblayu titi. Wayahe ape maghrib. Aduh ya. Cilaka kan ngoyo ya aduh.
Thank you.